menugi suwargine Gusti Allah harus melalui Kanjeng Nabi, melalui lantarane Kanjeng Nabi. Lajeng kula matur teng mriki wonten kala wau nek kita sedaya kersa mulyakaken tanggi niki berarti nderek tindak lampahe Nabiullah. Nggih. Oh nggih, monggo Pak. Nggih. Walah, Masya Allah, kula mandhar kesupen nyuwun agunging pangapunten Bu Kados nggih. Oh ngoten. Oh niku. Nggih. Ora rawuh ingkang kawula mulyakaken. Teng mriki nerasaken matur kala wau kula aturaken nek kiyambek kersa mulyakaken tanggi berartos nderek tindak lampahe Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi le ngatur antuke mulyakaken tanggi mawon sampun kanthi aturan ingkang jelas. Saklajenge wonten Mbah niki salah setunggaling ciri-ciri piyantun ingkang kersa, ingkang waget, ingkang diremeni, ingkang dikangeni di arep-arep kalian suwarga niku adalah salah satunya wa mut'imil jian, piyantun-piyantun ingkang kersa nglegake manahe tiyang lintu, tiyang sanes, kiyambek kersa teng mriki njagi manahe tiyang sanes, boten menyakiti manahe tiyang sanes. Kinten-kinten kita sedaya sedinten sedalu antuke nyelekit ngendikane, antuke ndamel setori nyindir tanggine, enten boten Mbah? Enten. Teng panggung nopo teng karpet? Teng panggung. Masya Allah. Niki sing jilbabe coklat nopo coklat? Cemeng. Masya Allah, pilihane coklat nopo coklat, jawabane cemeng agemane. Ngoten nggih Mbah nggih. Boten kula yakin nek sederek sawahan boten. Nah teng mriki kadang kita sedaya dereng waget njagi manahe tiyang sanes. Kita sedaya kadang teko ngetik damel status perkawis-perkawis ingkang sae. Kita sedaya kadang ngendika perkawis-perkawis ingkang boten manfaat, kirang manfaat, sehingga menyakitkan manahe tanggi tepalih, menyakitkan manahe sedereke, naudzubillahi min dzalik. Padahal salamatul insan fi hifdzil lisan, slamete menungso niki nek waget njagi lesane. Namine lesan niki nek cara Jawi nama lainnya adalah cang nggih. Nah ngoten nggih Mbah nggih. Nah niki nah menawi cara piyantun-piyantun sepuh ngendikaaken nek mboten dicancang mboten saged. Nah, ngoten Mbah. Nggih, kinten-kinten sederek-sederek wonten Banjarjo niki kathah ngendikane napa sekedhik ngendikane? Sekedhik, Masya Allah, luar biasa. Nah, pada rawuh ingkang kawula mulyakaken, monggo sareng-sareng kita sedaya dandosi akhlake kiyambak, dandosi tindak lampai kiyambak supados waget selamet, supados dados piyantun ingkang dipun reksa kalian Gusti Allah. Ngeten nggih Mbah nggih, kalih nyenyuwun kita sedaya ampun namung usaha kemawon, tapi nggih kedah ndedhepe dhumateng Gusti Allah, kedah berusaha ndedonga dhumateng Gusti Allah. Donga niki sampun dipun sumanggaaken kalih Gusti Allah nggih Mbah. Gusti Allah sampun ngendika fa inni qarib. Gusti Allah niki caket sanget, cedhak banget. Kantun kita sedaya badhe nyaket napa mboten kalian Gusti Allah. Sing kersa nyaket nggih dados ayem gesange, sing mboten kersa nyaket nggih dados kemrungsung gesange. Kiyambek kantun milih kepengin dados piyantun ingkang bejo mulya napa piyantun ingkang kemrungsung,
Entene kita sedaya kemrungsung niki keranten boten manut leres napa leres Mbah? Mbak nek manut contone kalih Pak Kadus, Pak Lurah, kita sedaya nek kok manut niki mangke ndadosaken sekecone gesangi Mbak teng dusun. Leres nggih Mbah? Nek manut, nek boten manut utawi teng mriki ndamel aturan piyambak niki ndadosaken teng dusune kirang sekeca. Semanten ugi kita sedaya nek kepengin gesangi sekeca teng alam donya kedah manut dumateng Gusti Allah. Wa mayyattaqillah yaj'al lahu makhraja. Sinten piyantun sing kersa manut kalih Gusti Allah bakal diparingi jalan keluar. Shollu ala Nabi Muhammad. Nggih, tasih semangat napa mboten? Nggih, cobi dipun angkat astane. Nggih, ya lal waton riyen nggih Mbah nggih. Siapa kita? Siapa kita? Siapa kita? Alhamdulillah, sareng-sareng nggih Mbah nggih. Paket nggih Bu nggih. Oh insyaallah. Oke, saged, mantep. Kullu mayya tika yauman tomi hayal kohimama ya lal waton ya lal waton ya lal waton hubbul waton minal iman wala takum minal hirman inhadu ahlal waton ya lal waton ya lal waton ya lal waton hubbul waton minal iman wala takum minal hirman inhadu ahlal waton Indonesia biladi anta unwanul fakhoma kullu mayya tika yauman tomi hayyal kohimama kullu mayya tika yauman tomi hayyal kohimama pusaka hati wahai tanah airku cintaku dalam imanku jangan halangkan nasibmu bangkitlah hai bangsaku pusaka hati wahai tanah airku cintaku dalam imanku jangan halangkan nasibmu bangkitlah hai bangsaku Indonesia negeriku engkau benci martabatku siapa datang mengancammu kan binasa di bawah dulimu siapa datang mengancammu kan binasa di bawah dulimu. Alhamdulillah. Siapa kita? Alhamdulillah. Tasih semangat sedaya nggih mangke. Mugi-mugi estu Masya Allah Mbah Nyai ingkang sampun sepuh mawon tetep semangat saestu ndadosaken panutan kagem kita sedaya. Mugi-mugi ranting Banjarjo imbet ngrembaka, imbet istiqomah, imbet barokah. Amin Allahumma amin. Sekedap niki sampun pukul pinten? Waduh, sampun tabuh sekawan langkung. Asare pukul pinten Mbah? Setengah gangsal. Masya Allah nggih, keranten niki sampun sonten nginjang insyaallah lanjut malih mugi-mugi nggih mangke. Niki ugi teng mriki sampun badhe salat asar nopo mangke kuwatose ndak qada alillahi taala ngoten nggih mangke. Nah niki mekaten ingkang kula aturaken kula simpulaken monggo sareng-sareng nopo ingkang kawula aturaken kita sedaya berusaha memenuhi qaimun bihukukillah wa qaimun bihukuki ibadih
Kiyambek penuhi perintah-perintah Gusti Allah, derei ajaran-ajarane Kanjeng Nabi, ugi kiyambek berusaha sae dumateng sesami makhlukipun Gusti Allah. Insyaallah derek NU, derek muslimat, derek fatayat niki ndadosaken kita sedaya tambah sae. Allahumma amin. Sing sakjatose kula yakin Mbah, kala wau pinarak wonten mriki antuke istighfar pun ping pinten? Kathah. Sholawat pun ping pinten? Kathah. Antuke kalimah-kalimah thayyibah tahlilan dipun waos nggih sampun nggih Mbah nggih sampun. Kinten-kinten nek pinarak teng dalem saking kala wau tabuh setunggal dumugi tabuh sekawan niki pun tahlilan napa dereng? Nah, dereng mresani Indosiar nggih Mbah nggih. Nah, enten ingkang kados mekaten Mbah. Nek mboten scroll TikTok ngenten nggih Mbah. Nah, berkahipun derek NU, berkahipun kita sedaya kersa selapanan niki ndadosaken sing waune sakjatose kelontang kelantung dados ting mriki kita sedaya kersa maos kalimah-kalimah thayyibah, kersa tahlilan, kersa kintu arwah. Ngoten nggih Pak nggih. Insyaallah estu NU niki barokahi dumateng gesang kula lan panjenengan sedaya, ugi ningali wekdal ingkang sampun sakwentawis sonten, mugi napa ingkang kawula aturaken wonten manfaatipun, kathah sanget kekirangan kawula anggen nderekaken ibu-ibu sedaya, bapak-bapak sedaya saking awal dumugi akhir, dohir ugi batos, haliyah ugi makoliyah ingkang kula sengaja utawi boten kanthi lembahipun manah kawula nyuwun agunging pangapunten. Mugi-mugi benjang waket pinanggih maling nggih Pak nggih kanthi keadaan ingkang sehat, kita sedaya pinaringan yuswa ingkang panjang, ingkang barokah fitaatillah, keluargi ingkang sakinah mawaddah warahmah, dzurriyyah ingkang sholih sholihah, pinaringan rizki halal barokah, waget nambah tegal nambah sawah, kagem sangu sowan Mekah Madinah, sak maos-maos dipun pendet kalih Gusti Allah, pinaringan derajat husnul khotimah min ahlil jannah. Allahumma amin. Masya Allah. Tes. Nah niki pun dikode kalih Pak Sound System nggih Pak nggih. Nah mekaten ingkang waget kawula aturaken saestu kirang saha langkungipun nyuwun agunging pangapunten, doane ingkang langkung sepuh nggih Pak nggih. Saestu kula cekapaken semanten wal afu minkum tsummassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.